Sumempon telenging kalbu wilahing wilahing nam astu namas idang emas tumring jagat kawon lusranto kawisaning pisana sono sinawungan langan kula wis masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katila tetila tulat mring Palasdying praja winur situng upama parang sujud ing jaman purwa winar taming loto manggung tekapasaning Gwita Angging perambang kang matumpa-tumpa trengkang Drama-dama panggung sang murwing kota Anenggih negari pundi ngingkay wadidasa Purwa Eko lan sejat diluwih dasa 10 Purwa araning kawitan senajan to kathah para kawula kang sinangga marang Pratiwi kasungan ing Akabukasa kinabit ing samudra pintra umpat dinagari 1000 tanantuk sadasa satustan bisa ngaturaken kalih anenggih ing kinarupa rakaning carita yuk purwaning kondo kang apantes kinarup berbuka murciting kawi ora kaya deging negari Ngastina ya Grajahaya ya sinebat kraton Liman Benawi ya kraton Uru Janggala mula bukane dumadi kraton wujude watu sak gajah ingkang dumunung wonten ing sak ngisoring kayu ing asmapane wonten sak pinggiring kali Gangga kang amurwani babat wana amurwani jemenenata ajur Prabu Dahyaka kang ing kono sak surute Prabu Dahyaka nurunaken Prabu Gajendramukha Prabu Gajendramukha nurunaken Prabu Hestimurti nurunaken Prabu Puru Prabu Puru nurunaken Prabu Kuru Prabu Kuru nurunaken Prabu Sentanuraja nganti tungkeng jaman samangke lamun negari Ngastina 7 turunan parandene Mas sing ketingal lamun agung panguasane ageng pangaribawani ayom nayakane ayem kawulane agung panguasane kayata datan luntur nganti kathah prajatu manca negari kang samya manungkul tanpa krana ginebaging pancakring pengangkah amung arsang ngudi marang sawabing negari angudi marang sawabing kang tetinggal negara nganti kaloka kondang lamun Raja Ngastina sijining ratu Bubalaraja raja kang menang marintah lan ngreh marang para ratu ageng pangaribawani ora ngomongake para ratu manca praja sanajan tokat kawula cilik kadhakan samya kinyut kalincut katuju prana marang kautamaning negari Ngastina
satemah kathah para kawula kang sami brungkat impul boyongan sak keluarga ninggal marang bumi Wutah Gedhi rela dadi warga negara Ngastina. Pramila nurasaya sekedhik kawula Ngastina lan isa wingguh kathah ibarat papan wiyar dinulu katon rupak awis kokeng para kawula. Ayong ngayakani saiki lamun Tanayaka Praja Ngastina datan bentenaken marang kawula cilik rinangkul ing kono sami sahib saewu kapti ing pengangkah anggayuh marang tata raharjaning negari mulyaning praja. Kang rumangsa dadi nayaka datan ingkang muwani merkang saka paugeran kang rumangsa dadi kawula datan ingkang muwani nerak sangka anggraning praja. Ayem kawulane candraning kawula kang mapan wonten ing plosok pradusunan candraning kawula cilik dan ingkang samya sambat kecingrangan gejangir Pratina kalamunta wong agung ing Astina agung daning natu marang para kawulane turta kawimban para kawula ing Astina darbi paugeran ing ngarsa Sumtrada ing madya mangun karya tut urandayani ing pangangkah tanben ingkang nindakake Durjana anggayuh marang katentreman tanben ingkang nindakake Culika anggayuh tumraping karahayon atut runtut sayuk rukun ing dinasti sangyaning para kawula Ngastina. Gesang guyub bandul krompol anggayuh marang tata raharjaning negeri pinunggal candraning negari titiwanci wong agung miyos keng Datulaya den ayap sangyaning para mban ngisar ngampil upacara banyak dalan sawunggaling harda wali-wali badak kendi kencana katemas lega dampar meger-meger pindha tunggu Jinungkarta yayah Jawata kang Ijawanta awis sangka busananing kang sinuwun ngajengaken marang Warangka dalem Ngastina pepatih Ngastina kan patih awis sing kuning lenggah wonten ing kepatihan Palasa Jenar. Organ pati harus sing mengkaraken marang Mandura Prabu Baladewa kang ing kono tinanggenah pinangka agul-aguling para kadang Kurawa kena sinebu namun untuk pengayoming negari Ngastina Prabu Baladewa. Wong agung prisa marang ingkang raka rawuh sigra nggih ngacaran wis kepareng jajar ing samadyan Istinggil. Prabu Baladewa mengkaraken marang Ujeng Ngastina sang Tapa Begawan Drona Yursi Kumbayana iya sinebat Durna mengkaraken marang Raden Kartomarma kang tinanggenah ngatur marang sangganing Radyabala pepet rapet pipit lampit ngene samya marak swan sangganing Radyabala sikap ing dedamel Ditiwancu kagungan sumdaning sabda kajating Radya Jemeneng surat bata rubuh ngurmati marang wijining pangandikan kang sinuwun ibarat kono negara kang kebon pamuk saka manca praja Cipta wiringgane kaya maju saksek
gunung surentang padang kasorang pacareng kekono dasare mangsa katiga dimana wengi jeneng Solo katenem karya wigana karya wigana miwah sineng wana sineng wana reksa kang tinunu Sirdinon ing Pasewakan Busana Sutra kang maneka warna Sebagung puspiteng udyana nyang pancrakang sarwa Rukma Narata Abra Prabanya
semirat kenyaring tejo liwaran klera kilat sisring tadet wembo kekontom rek nging hamre katiuping maruta katiuping maruta mando sebaran kang mangambar kungas mangambar kungas ngepeke jroning pasiwakan